ati yo. Dadi Tin. Ki lagu senengan aku. Mas. Nun. Wong loro ya Mas. Karo Mbak Neti ya. Oh iya, karo Neti. Ayo Dik.
Matur sembah nuwun Bapak Kang Srata Dik Santi. Iya. Arganta Music lo iki. HBS video syuting Mas Endang. Luar biasa diatin. Apa? Dipersani dulur-dulur kanca-kanca sing ana adoh. Oh nggih. Sound systemnya WSS. Operatornya bagus. Ning omah wis ora krasa keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng bingung anggonku goleki ora krasa esuk awan ganti wengi. Jaluk we ojo-ojo ngece podang kuning agawe pikirku komeng seret ireng tak sawang tambah manis hipo bunga yen aku nyanding selirane. Yo mendung tak seranani Kadya Panji Mironggan bersama Arganda spesial kaki Jampi Sayah Karang Taruna Babadan Mojokerto Kedawung. Selamat bertugas, salam sehat. Esok awal ning omah wis ora krasa keluyuran goleki sing tak sayang mubeng bingung hanggonku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi.
Ya. Nang pertelon pungkruk welingmu karo aku yen jalo tiba to jarine jagone kluruk aku budal metu kowe karo tekla teklo tak sawang kembang netramu wong ayu kaya kebanyi penrindu prasasat kesiramatu nalikane ana rangkulanmu Kemronggo ngoten lho Pak. Wis mau ngepet to Pak? wis kemlonggo. Kemlonggo. Meneng to. Cah cilik Oh cilik niku wonge wah binal niku. Apa? Yes. Kaya Sukijo ae. Cilik wonge. Ning pertelan pungkruk nganti sprene ora bisa saben kelingan sliramu aku nunggu ana kene nganti sore. nang pertelon pungkruk welingmu karo aku yen jalo tiba to wancine jagone kluruk aku budal metu kowe karo teklak teklo yo Rasa hatiku kudu-kudu dan katamu karo sliramu terang sing tak dirina wengi kang iki muga tak sawang kembang netramu wong ayu kaya kebanyi penrindu prasasat kesiramatu nalikane ana rangkulanmu
Bibar niki lagune napa, Pak? Oh, Ganti kancane. kancane. Kancane akeh. Yo di Lah, Babang. iya. Siap. Dereng rampung. Iya, nek kok terus ra pamit belas sih. Bari entu-entuan kelepat jare. Lah wingko wedi nek mbok jaluki kok. Siap masih. Monggo Mas, rojeng balap.
Suwun dulu lanang ya.
Baik. Siska. Pok lik-lik. Loro asmara.
ngaturaken agunging panuwun. Iya. Arumi sekar melati wanciratri kinowo maruta nembus ing sajroning ati sikra entuk priya kang sulistya putih sekar melati putih kaya warnane tresnaku tulus suci serta bekti lahir batin kantong mring sliramu parmo jroning samudra mencara kaya mutiara kalamuni antariksa padang sumunar kaya panjerina hae mas mas menceng ijek menceng ora iki hae iki engko dibablaske genit iso ora boleh iso to oke mangkono iku setiaku sapa wae tan bisa ngridu kanthi tutupine netraku wis tinesi katur mring sliramu
sabar. Mengkono iku setiaku. Sapa wae tanpa sangreru. Kali tutupe netraku. Wis kinasi katur mring sliramu. Ya matur sembah nuwun. Kenging manuwun ya sing wonten ing sampun wonten wonten katresnan kadang-kadang musisi 99 nulis saking sesepuh kula wau kagem pinanganten sekalian. Kangen ku tanpa upama. Jare meh bawa mau nit. Sapa? Aku ta? Jare sapa? Mau meh Kak. bawa. Iki lho aku. Apa to, Cah? Iki aku nyambut gawe rumangsaku karo KRT iki kok. Sentimen siomen ngono lho. Ngrem sing aku goleki ya. Ora cacahke jane duwe dendam apa ngono lho karo kowe. Asline seneng ambe aku ya. Mong sliramu kang dadi telenging ati. Wes lama sanggonku nunggu sliramu nate ngendika ngeling ana rikala jaman kepungkur sliramu nate ngendika Bos ngalon-alon to, Mas. Tresik bate. Ora. Kowe iki nek melu KMB nek ra iso jenakke kene ngopo? Wis melu Arganta kono wae we. Aku doyak-oyak terus ae. Kok ya. Ngene, Dok. Iya. Para tamu ingkang sampun kepareng pikantuk daharan sawet awis monggo, Pak. Sing. Dipun kedapi, dipun rahabi sak keparengipun sak sekecanipun tak Sing yo. mboten sah nenggo kula, Pak. Kula tak Panjenengan keten, Mas. dahar rumiyin. Langgami Ya. apa? Kangen ning ati. Kangen ning ati. Ayo, ak dhewe wong Ya. loro. Rono ya, Mas. Buka mburi, Mas. Bayan, ireh bojomu sik. Ayo, Mas. Iki mode Apa, Mas? anu, Apa? ben langsing ku apa jenenge? Apa to? Nek ben langsing kuwi lho. Diet. Diet kok malah mangan akeh. Mas. Sinomane ayu-ayu. Iya, Mas. Kayak aku ndak ben. Aku pas dhisik rene jek cuwilik-ilik ngono iki. Sawindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku. Dongong ayo pepojanku ati susah mong kangen sliramu. Dewang bagus papucanku ora ditu rasane atiku. Tok rene Awal lunggah ra bisa turu bayanganku ngrehidu hatiku. reno wengi tak anti-anti ati susah nunggu kowe bali. Rasa kangen ra bisa mari Lampung sira kang bisa nambani. Iya. Wah, tamune Pak Nardi luar biasa. Wakeh bae kene ya. Luber Mas Kok teng mriki. kene. Teng teras nggih tesih wonten. Pak Nardi menika piyambakipun ngambut Pak. Pak Nardi. Oh, wonten mriku.
Oh, sing ngarep dhewe Rono apa ora? Nar. Iya, Bi. Nar. Rono ora. Kowe iki salaman apa urung? Empun. Aku salaman karo juragane audio sih. Oh, iki ta bocahe. Waduh, bagus Sing kok. apik, sing apik. Iki lho beneranipun Pak RT. Pak, kok jebol tuku neh ngono ya, Dik. Siap no. Nah, ya toh. Ya, Mas. Alon-alon. Lanjut sih ya. Lanjut toh. Los kowe. Iya. Aja semelang-lang bagus tresnaku mirip bisa layu ora suwe aku bali bisa sumandhing ana ing sisih Bariana ya, Nduk. ya Mas Lu mantar HPS Ragen. ya Kalau lu melu aku wae. ayo meneng kamu ngomong Ya wis to anak nang kene bae. Yo Rono yo. Kamu datang. KMB Gedruk Sragen. Kipli Sawindu sungai lawase kowe lunga pamit karo aku Dodek nita papujanku ati susah mung kangen sliramu bagus papujanku karo pitu rasane Rino wangi talian ati susah nunggu kowe bali rasa kangen ora bisa mari kampung sira sing bisa nambani yo makarsane HVS Ragen RT piro iki piro Iki rombongan utuh dek rapal. kono biasanya melu siji melu loro nah bengi iki melu RT papat ya RT luar papat. biasa Lah aduh RT-ne pira tahun kowe? RT ne HVS akeh Sak kok pira RT-ne? eno 16 Oh iya. yo yo RT papat matur suwun saking HVS Sragen Asri wah yo iso sowan rene ya Nduk Alhamdulillah, matur luar sembah biasa nuwun Pak Nardi. Pak Nardi Ya, iki Mas. sembah ing karya mantur abahen-bahen bengi iki KMB sesuk hiburane apa ta iki Apa, Mbak? Hah? Jeng-jeng napa Mbak Dangdut. Manten hiburannya Hah? Sahdu? dangdut Apa? so Oh, sedayu sedayu. kok brang kono kabeh Boyolali. ya wis luar biasa TOP BKT nggih pokoke nggo Mbak Manten Mas Manten top kapan ora yo urung kenal kok Mbak Manten Mas Manten urung kenal Iya. Dilajeng riyen tutup ya, rene Mas. yo Aja semelang bagus tresnaku kira
Pandita Cipluk sampun pareng hambuka supaya pangipur sawetawis kanthi lagunipun ingkang jumbo kalih kawontenan. segane gayeng tenan iki. Iki rong pol, Dik. Iya, oke, Bos. Yo dilaju. Pol mungkon. Yo dilanjut karo lewung. Bariku tutup langsung dilanjut lewung. Buat amengku ganti Masuko. Kan ngomong dhewe, nya Masuko.
Masya Allah, campur sari gayung menir gane piro iki. Lah. Selama matahari masih bersinar, Arganda pokoknya tanpa lelah menghibur. Selama Yatno masih di Kemuning, ya, pokoknya tetap semangat. Mas Yatno, ada apa di Kemuning? Bakul kamar. Oh, Maklar siji, kamar. Merasakan pemandangan ngono. Mantap. Iya nih. Lanjut. Apa kowe ra kelingan? mengucapkan sih Mas Beco. Mengucapkan apa? Ini kan acara Walimatul Kitan Dek Gibran Al-Ghazali apa? Al-Hazi Guma. Al-Ghazi Gumaisya. Gumaisya ya, semoga menjadi anak yang membanggakan orang tua, nusa dan bangsa, berbakti, soleh. Amin. Bocah sing endi to Mas iki jane? Lagi? Sing endi nggih? Wis gedhe men iki. Napa niki sing nggo peci niki? Semono diselametke. Dek Gibran ning pundi niki? Di mana? Saya. Oh wis mancing jare Mas. Sing foto karo kowe mau. Oh ya. Ya Arep tak tekoki meh request lagu apa malah bos saya ora ono. Nanti mau ke sini ya. Oh iya. Cek Memet ning kali. Apa kowe Omaan sudah dilanjutkan. Titip Trisno penaturaken so lumantar Mbah Lurah Supar ajeng duet kali penyanyi Mbah Lurah. Arseka
Arusta. Yo Mbak yo berputar-putar yo. Sambil kenang-kenangan sih, tos. Tas, wah lah, bebek ya halus kayak gini no, ya no. Walah. Monggo Mbak. Ora lho. Iki ndak nom-nom maneh ngono lho iki kok. Nom-nom maneh tenggene Seniwati mawon niki ya pripun. Iya. Pripun? Basawer. Oh nggih. No nek nganti ora ninggal iki engko. Sik, paribasan sik. Pripun? Tuku jambu nang pasar Klewer. Masuk. Jenenge Mbah Demok njaluk lagu, mesti kudu nyawer. Dar. Monggo, Mbak. Nggih. Nek sing mriko sinten Pak Di apa sinten? Mas Pardi kaya wong kondang nika, tim nika. Ayo Mas Pardi dari Mas. Pamujiku
sik, ya tuku jambu nang pasar Klewer. Ra ketang sithik ya tak sawer. Sawer sik. Pak MC. Bandange petelon mungruk sak pupuh. Tambah neh. Gagrak lho. Kok dicicil. Wah, duit sangko kae lho, Bro, pajak neong tipis. Puar telon mungruk sak pupuh ae. Sik hop, lah iki nyato sik dibagi delok to Mbah semembane lho. Ning nyawu-nyawu apa piye? Mbak kengko kare Mas Fardi ya lho, wong ngundang Mas Fardi. Yo, diaturke petelon mungruk sak pupuh. Iki urung rampung. Iki urung rampung. Lah ya Dik lho, wong mulus ya ini kok. Ula apa piye ngrusuh? Penyanyi ya Mas Fardi, penyanyi lumer kaya ngene. Ya monggo. Ragate akeh kok, Pak De. Lah ya ragate ngerti nek akeh kok ya. Pamujiku marang kowe. Muga urip dalam selawase. Nadyane ngaduh nanging aku tetep eling kowe. Mbak, petelon mungruk jalane Pak Lurah. Pak Lurah, jaluk petelon mungruk. Buka aku sing nutup ya aku ae. Buka apa sik iki? Lah emang sing buka aku ya tak tutupe dhewe. Neng pertelon pungro nganti dene ora bisa. Saben kelingan aku nunggu ana kene. Aku ya masa njaluk nomere apa piye iki? Aku tukang piye iki? Maturun, Pak.
Nuwun, Pak. Monggo dilajeng. Ning apa sliramu teko tinggal aku Ning apa seli